Malam Kemis. Aku nang Inggris. Aduh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis. Ana arek wedok Ireng manis. Nah iki bareng tak cedeki kirek didis. Wah sik der lho si An. Ora nganggo kuwi. Kok pinter men. Putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul kok kowe. Putrane Pak Hari. Putrane Pak Harimur. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Harimur. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara belek ya abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya.